Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Ya to? Anek gedhen cilik kok sing nganggo mung sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kuwi tok. mesin. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis dandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rek ya ora masalah to. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya bintang kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kowe jejaketan karo calon garwaku tulung tebangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi aja Menika tepang-tepang barang iki. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten. Srengenge muncul
lingsir wengi tan kendhat bebaya memala tan ginaya apa beben bebeteng tan kena bang meta bang meta bang wetan semburato
Mumpung iki diparingi udan, Nduk. Iya, Mak, iya. Ngendikane para kiai kae kala mangsane wong ndedonga ki bakale dikabulake karo pangerane lamun ta pinuju ana tumuruning riris utawa tumuruning jawah. Iya. Banjur ndonga karo sapa? Ya ndonga marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat, ndongaake kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kene. Oh ngono. Dongane piye, Mak? Dongane ana sumur neng pinggir sawah. Muga-muga wong kali pancur kabeh diparingi berkah barokah. Amin. Lungguh karep yen numpak sepur. Muga-muga kabeh wong mbamban kerep sehat panjang umur. Ana sumur neng pinggir kebon cengkeh. Muga-muga kabeh wong kali pancur diparingi rejeki akeh. Lungguh neng ngarep hawane panas. Muga-muga wong mbamban kerep utange lunas. Ana ula mangan walang. Pancen yen Mbah Trima pinter yen kon ngenyang dalang. Ngono ya, Mak. Iki awake dhewe luwih dhisik matur nuwun karo para panitia sedaya. Iya. Mligine Kang Mas iki mau sing kepareng penekan bot-bote arepe ngayomi ben sindene ora kudanan. Iya. Sing penekan mau. Aku wis was-was, aku wis semelang, aku kuwatir merga kono ki nggon listrik lho, Nduk, yen nganti ana apa-apa lak ya awake dhewe melu ketiwasan. Iya. Wabil khusus dumateng Kang Mas kala wau ingkang kepareng penekan wonten ing tenda enten terop mriku, mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi, Nduk. Sembah nuwun, Mak. Iki dalam rangka tasakuran utawa kaprahe diarani bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan. Ya, sing mapan ana ing Kali Pancur, Kampung Kali Pancur, Kelurahan Mbamban Kerep, Ngalian Semarang. Ewadene yang menjadi penyelenggara adalah RW 3, RW 5 Kali Laladan Mbamban Kerep lan uga RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Oh ngono kuwi. Ketua panitia nenggih Mbah Trima Atmaja, selaku sekretaris nenggih Bapak Sutriyoso. Bendaharane ya kuwi Bapak Suwardi. Lan hebate ini adalah kerjasama yang baik antara pemerintah Kota Semarang dan juga warga masyarakat di sini, karena terwujudnya acara bersih desa yang digelar sangat luar biasa karena swadaya dari masyarakat dan juga bantuan dari pemerintah Kota Semarang. Weh ngono kuwi. Elok. Luar biasa ya, Mak. Kaya mengkono kuwi lan mau dawuh saka panitia supaya para kadang-kadang utawa punden sing kepareng ngestreni selaku panitia ki ya diaturi asmane siji mbaka siji merga ki sangat berperan. Iya, ngaturke panuwun dumateng Bapak Agung Susilo SE selaku lurah wonten ing Bamban Kerep. Ugi dumateng Bapak Anggun Budi Pramono Esos MAP selaku lurah wonten ing Kali Pancur. Penanggung jawab nenggih Bapak Sukirno, Ketua RW 3 Mbamban Kerep. Lan ugi Bapak utawi Mbah Trima Atmaja, Ketua RW 5 Kelurahan Mbamban Kerep. Bapak Sarbini, Ketua RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Lan ugi Bapak Parjo Wiyono SH selaku penasehat. Pak Sutriyoso wis tak aturake mau, lan ugi sinengkuyung dening kabeh para panitia, wabil khusus selaku penggalangan dana ingkang dipun pandegani dening Bapak Suwito. Wah, kaya ngono kuwi. Ngono kuwi, Nduk. Lan aku kelawan kowe wajib nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung adicara bersih desa sing digelar ing ratri iki. Ngono ya, Mak. Merga ngene, Nduk.
sing jenenge bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan ana uga sing ngarani bersih dusun utawa merti dusun kuwi mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening piyayi tanah Jawa wiwit jaman Nama kuna sing intisarine ya kuwi para warga masyarakat ngaturake syukur marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awit kamurahan lan uga kamulyan kang wis diparingake. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing mbedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Tradisi iki sing dadi jati diri utawa identitase wong Jawa. Oh, kaya ngono ya, Mak. Lah, kejaba saka kuwi bersih desa dadi ajanging sedekah sing ditindakake dening para warga. Sedekah kuwi lak weweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa maremake marang wong liya. Mula bersih desa ingkang ditindakake dening para warga iki mujudake amal sing becik merga bersih desa sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing kepareng rawuh ana ing lokasi lan uga ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube. Oh, kaya ngono kuwi. Mula janjane yen digandhengake utawa disambungake karo tuntunan agama, sejatine ya gandeng, sejatine ya sambung. Mung ora secara langsung. Tujuane ana pira wong bersih desa kuwi? Yen sak ngertiku tujuane wong bersih desa kuwi ana 3, sepisan syukuran, angka 2 sedekawan, dene kang angka 3 dadi ajange silaturahim sing nyatane telu-telune mau diperintahake dening agama. Oh ngono. Lah, mula supaya tradisi iki ora tabrakan karo agama lan ora didoi karo para kiai alim ulama, aja nganti tradisi sing becik lan luhur kaya iki diseni karo kegiatan sing negatif lan bertentangan karo agama no. Kaya ngono. Hebat sangat luar biasa dasare ing laladan Kali Pancur Mbamban Kerep kene iki setiap tahun mesti nganakake bersih desa tur ranate ninggal wayangan nadyanto dalangi ya mesti solan salin dalangi mesti gonta-ganti ora apa-apa sing penting tetep ngurip-urip budaya iki sebagai bukti pendak tahun kok piyayi kene iki nanggap wayang terus dalam rangka bersih desa ini sebagai bukti bahwa piyayi Mbamban Kerep Kali Pancur adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Wah iya ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi. Wajib diacungi jempol. Kaya ngono kuwi nduk, luar biasa elok lan banget. Iya. Lan intisarine meneh sakjroning bersih desa awake dhewe nyuwun marang Purbane Hyang Agung kejaba muga-muga resik desane resik kampunge uga resik penggalihe warga masyarakat sing lenggah ana ing kene lan wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasaning jaman. Ing laladan kene tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujude kesehatan lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
kejaba saka kuwi sagung para pepundhen panitia uga kepareng kirim nawala sing surasane ya kuwi ngersakake lelagon kangge jampining sayah. Oh iya, kanthi dawuh katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kawula request utawi nyuwun tetembangan kagem panitia apitan bersih desa Kalipancur dengan moto utawi tujuan jaga kebersamaan sing dikersakake tembange siji Kembang Rawe, angka loro Saping Gunung Jenggleng, angka telu Sri Huning, banjur Podang Kuning. Wah iya. Saurunge ngaturi bintang tamu diwaca dhisik, Nduk. Mergo sok-sok iki malah kelindran ra kewaca. Ya. Ya ngaturake pamundhut wabil khusus teristimewa saking para pepundhen panitia sing nyatane ya sangat kompak, solid, cukat, cakut, trengginas, trampil. Tur piyayine sembodo dalange rong nganti tekan kene rong dina kepungkur wis dilunasi kabeh sak bintang tamune. Ya. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Sri Huning luwih dhisik merga iki karyane Bapak Haji Sukron Swanda. Ya. Banjur sing nembang ya mestine putra mantunipun Mbah Sukron Swanda. Ya. Ibu Sukesi Rahayu. Kowe tak keprok lho karo bojone Diar lali kowe. Aku anggere di kerubung sinden ayu-ayune karo bojo gampang lali ya lho. Ibu Sukesi Rahayu. Monggo Bu Kesi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu Kesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Cahya Kuntadi. Niki jenengan pikantuk mandak saking para panitia ingkang dipun pandegani dening bendahara kita Bapak Suwardi supaya ngaturake Sri Huning. Nah niku. Inggih. Mangaturake komplit wiwit saka bawa sak langgame pisan ngoten. Mangga diaturake Asmarandana Sri Huning. Mangga. Putri Kang Sulestyen warani No. Sri Huning Mustika Tuban Nano. labuh tresno prapteng layon. Sekedhap menika wonten ingkang kepareng paring wara-wara kagem ingkang kagungan kendaraan utawi mobil Avanza putih kanthi plat nomor K1226 apa IA apa iki? IA. Oh jojok nek anu Mbak Kiki. Lah kuwi Avanzamu Mbak. Kon mindah sapa ngono? Ayo, supaya geser. Nggih, mergo wonten ingkang badhe miyos. Ayo. Wah Mbak, sapa ngono Mbak? Aja sampean sapa ngono. Nggih, sinten ngoten. Larsa apa sapa ngono sing mindah. Ayo nggih. Iki caksi lover adoh saka Pati. Mula plate K dheke. Ayo. Wis piye carane ngono golek Pak Rohadi? Ampun jenengan ngudan-udan ning kono malah dikeroyok wong pirang-pirang kok. Ayo ngono kuwi. Heeh. Ya Bu Kesi.
menano bebela wirat maya lalu rangira sri huning gugur mongko musti kaneng matur nuwun monggo sak langgamipun Bu Kesi ya Sri huning mesti kotuban laku tresna tuwen sadaya bakti marang raden Wiratmaya kang wis prasaja anandara brakti Sri huning datang grahita kang rasa kadange pribadi Wiratmaya putrane sirta lanjut serampat Mas hormati Mbah Paloyo ya ben jumeneng nggih monggo Mbah olahraga iki Mbah
Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo elok tenan iki. Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marai nggih. Alah wong kula niki waton obah mau. Nyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih matur nuwun. Bisa gawe bunga insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalujengan kasarasan tuwin karahayan mugi tansah minantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparing nggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cetha ora lengku ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk, kepethuk dadi. Piyayi sepuh niku napa lek ngendikan gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika ngapa-apa ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten teng dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi ya. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih, nggih. Nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan wis sampean yo aneh. Mengkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras kok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten Upami napa niku wonten Jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang ingkang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa Jawah niku Jawah barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula rak Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten Piyayi sinden-sindene Waranggana ya jos-jos mengkono bugasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbak Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh, ke anak kula niku isane gur ngeten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula dekne siji ngoten pripun? Lho saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene masukin. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Nek ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggal nggih jadah niku. Mbah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, nggih. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya iya. Cek. Pripun, Pak? Wah, yo Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi yo ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning yo karo anak angkat kula yo gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak dhuke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak dhuke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Tapi mah ketok kabeh no, Pak. Ane ra yo aman nggih. Niki ngisuk kang dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi, saya gedhi. Niki mboten
gedene biasane niku cilik niki ketemu jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak mung pisan kepethuk atok kok sampean. Niki anak kula ya loro. Kene gek ngadeg kene. Pisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah darani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu Sik kabeh, Pak, aku kudu pinter-pinter salin sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik bayari iki soalé Oh ya. iya. Ya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Ayo melu ta Pak? Melu. Ana tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta Pak? Ning sik sembodo anake. Ngono, Pak. Lek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap, tenang kabeh lek bapake kula nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Lah yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya Pak. Wah, tenan. Alhamdulillah. Ngen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lapangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye jebul Oh. pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah kok nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun. Bang. Iki mesti moduse bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi, kok nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Ah. Nek angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke clek. Tenang Pak. Soale niki celemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane gek kula tetel. Nggih. Senang ya Pak, iki sowan kene. Mm-mm. Bapak Ibu, ini kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip saka Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi Ning sane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora, ana powere. saka ora. Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih, leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kula diantu-antu kados pundi sepados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing laladan Kali Pancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane wong kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali, Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? amen turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok antuk. Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibarate ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndadak nyenteri bapakne to. Pak ndedonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya.
Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumke aku Ayo, dadi no. Elisa. Nyopet pisan-pisan kok diwali. Ah iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saking gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Oke. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Caping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur joan. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo. Saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke Nggih. sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. Beres. Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah ketoprak, Pak? Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene mung dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kek mangap, kek mangap. Kek Lah muni. aku wis mangan lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Ko, ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Konang. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Lah, bapak iki lagi mumbul lagi kok. Tibane iki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Kok neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Molah. Konang. Apa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah hukume nek kukul iki nanggon pipi, apa bathuk, apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih nggon. Yen memajang Suarane anakku sing siji. mengkaro Mecetet meneh. kukule pindah nggon. Oh, ya tak nggo nyangkro kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Pindah. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah kene, coba. Coba Pak.
Sik piye iki mau? Piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Rasa nggo efek ngomong. Iya. Ya apa cepet. Terus, Pak. Aku ki menyontoni Lah malah. aku ra iso. Coba, Mbak, kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. bapak ngene lho. Piye? Piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Kembang Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ra iso le. lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki ngisor. ra ya, Pak? ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Wah, aku ki muni kembang lebae ngono ki iso gawe teras iso Iya, iya, teras. Mergo kembang lebae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Gak iso gendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Bener-bener. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono ya kowe cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara pada Saya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Yan. Waduh, Alah kaya Kemeruh. Kemeruh, Pak. Kayak pala-pala. Pas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng si jenenge kuwi. Dedi, Oh, ya Kris. Teguh Wiyono. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho. Heeh. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Nggih. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah ya, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekane lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi teg gak wis sapi teg. Pacitan. Oh.
Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku delok bajingmu, Pak. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok kuping. Mbak Rati ini, Mbak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Piye? biyen Piye? muni panas iki wong Piye? sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakah. Anggere rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Lah mergane Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora ana wis. Agene wong nang nyedakno susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku wong ego aha. Mbokku ki ngongkon aku ling undang aku kok. Piye? Kalau ya ora kemut susur. Nah. Aku kok. Kok aku kok. Gak aku. Apa kuwi karepe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono nek. Ya, Mbak. Wah, oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Dicucukne le mangan ayam panggang mau. Ayo. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan, Pak. Lihat Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, kelelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. Sampun, Sampun. kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Heeh. Hedanisa kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bu Kesi, yo selanjutnya. Monggo Bu Kesi. Nggih. Mangan cucur. Mangan jujur. Cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur uripipun bagya mulya. Yo, Allahumma. Oh, kaya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian, ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentek ancur kowe engko mesti. Mas, Ayo. aku kono. Ayo padha. Nek sing keri dhewe ki Mereka sing mesti arep metune sik ngelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono nek didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo kita
tuku jamur Guri sing di duit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat Kali Pancur sehat sedaya. Allahumma amin. Ngapunten Mbah, obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi. Beda iki. Wedi. Liane ora-ora kok idi iki apa iki? Coba. Wedi jebul kukul. Ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah. Ayo. Ayo Nduk. Wedi. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu Ibu langsung doa. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma Kowe arep niki ajendikan parian mboten? mungkin wis nyiapke mendine. Wis nyiapke, ya kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku, ndak iki jare aku ya. Apa ya? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. Ketok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kali Pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma Amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur ganti, ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya boleh-oleh Pak Kapura mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Banyu kok nek iso. KTP. Tinggo bebas. Iya iya iya. Warga Kali Pancur piyayinipun gerap piyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo, Mbak, dhewe. sing apik dhewe, Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawe ya sing petani ya sing bakul ya sing karyawan ya sing buruh ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo. Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik ra arga. Monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaleng capek gunung Jatim? Maksudnya piye iki tulisan? Lah jenengane teng Juli. YouTube lak kondang julak-juline. tangkap ngono lho Pak. Ditunggu tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Mlayu-mlayu mergo nguyak walang. Melumpat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano-nano. Ayo. Ngono kuwi lek ming guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Langsung, Mbak. Ayo, Mbak. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami ladang mugi tansah
ngarsanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu ayo kabeh karo mesembuyu gotong royong supaya desane cepet aman nuwun sewu niki Pak Lurah lengarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo kabeh wong sing padha menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ugi wonten rawuh lenggah Bapak Camat mesti wae nggateke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat saya abot dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena diguguk uga kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane emat ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir lak perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam ngeten niku rada komplit tapi rong pati komplit. Oh, iso, Mbak? Lah mau sing utama ini yang nanggap tuh selain ini RT ya, Pak? RT, RW apa? RT berapa tadi? RW Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung loh, Pak. Pak Lurah wes, Pak Kiai wes, tentara wes, RW. RW 3, RW 5, RW 4 iki. Ngebat meneh ngono lah sing dadi RW kudu iso nentrem kerak wargane. Sebab RW iku pinangka contone mongko RW mung sethithik jare bayarane. Andrane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga. Aneng wong negor kayu ra nembung RT, aneng wong DMN RT. DMN iki apa? Di mana RT? Oh, RW. Apa nang ya sing durung ngono kok sing durung. Mau ibu-ibu jilbab ana sing durung. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna, Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh, lah nek sak geleme dhewe niki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudi lan pemuda. Benar.
Setiap saat itu harus siaga. Ini desa harus dijaga. Barang Sing taruna. ditanggap saiki iki sakmene iki ana piyaga, piyaga. Kaya wis yoga mbendina Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abot meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga nyelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah iya. Sinden. Nun sewu lho Bu Kasi. Aku sing paling tak pedeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lah nek ngundika anu ora sarana to ngaling-aling Bu Kasi. Ngaling-alingi Bu Kasi. Ora wong Bu Kesi nang kono lho. Oh ya ora apa-apa nggih. Abot meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Dalang. Ajeng sing apik no sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono sing Oke. protes ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon pedang piambe lenggan nang nggon padang. Aha. Ning ngarepe mingkelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtuh dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean iki cok bayar dhisik dadi aku mlaku iki kleang-kleang. Lah tertib wong panitiane tertib kula ya melu tertib. Nggih matur. Iki nek jula-juli parian kene sewengi ra entek-entek ndak malah selek. Ditutup. Nggih niki mau dibacutke. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarata Sara suling masuk langgam sapi gunung. Tak bisa ya. Ayo le.
ngono-ngonone parang ya. Semangat ya Mbak ya. Semangat to. Nggih. Niki wonten nawala saking Bapak Sutriyasa. Nggih. Ngersakaken tembang pepiling prau layar gugur gunung selendang biru ingkang nembang Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bocange bulimbuk. Sugeng ayahi jejiban mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambi kala ngantos dumugi tancep kayon. Saking kula Wastu Kencana nyuwun dandang gula kanthi sandi asma Kali Pancur Bersih Desa. Anggitan kula piyambak nggih. Mangke dawahipun ninggal katresnan. Inggih pelok berarti iki nggih. Tapi Mbak. Nggih. Sinten iki? Nggih, sinten kemawon niku patah nggih. Oh nggih. Niki sing ngripta panjenengan iki dalang. Lho sanes. Terus ana iso. Niku lho nggih. Piye to Mas? Kemeruh jenengan iki. Mas nggawa kacamata barang kaya cek kleru lho. Ketok ora to, Pak? Ketok ora. Tulisane munggah medun. Loh, Ora. Jane kok ya ngapa dadak kacamata barang. Iki kacamata pembesar. Lah nek pembesar kedune malah cetha to. Lah iya iki gluk es dadi es batu nempel kursi. Lah dene kacamata pembesare nyawang apa-apa dadi gedhe no, Mbak. Lah nggih wong iki mbiyen dinggo aku turu karo bojoku pisanan nganggo iki bojoku kelakepan aku mlayu kaya duntal boyo kaya. Nggih. Dinggo bojoku ning pasar ya nggih rugi. Nggih rugi piye? Lah kacamata iki to. Teri siji iki dinyang 20.000 darani bandeng. Mergo gedhe. Jenengan ra tau ngagi kaca tinggal niku teng kamar mandi mboten nate. Empun. Piye, Pun? Ora apa? Wah aku ngau kamar mandi ngau kacamata ndungkul aku bengok kok. Lah apa ora apa? Waduh lha kok iki ember karo ciduk padha gedene iki aku. Uduk mesti ayo. Uduk ta. Mesti uduk ciduk. Iki ya nek wit kambil iki. Endi ta wong Iki. cagak? agak, Pak. Oh, cagak teratak. Sensane lho. Iki tak nggo nonton Tatin iso mar. Apa? Aja nonton aku. Apa? Lah wira nganggil lu pembesar wis gedhe kok ya. Ya brose iki kaya eblek. Kudu banget. Ah iki kaya gapura kotane. Nggih, mangke. Monggo menika kinarya pangiyo pancenen. Ya. Lah niki sinten Pak Dalang Ini ingkang sambil menyelam minum air, Mbak. Pripun? Eman-eman sinden Madangkara kalau nggak ditampilkan di Kali Pancur juga eman. Satu Nggih. atau dua bisa nyawiji, Pak. Boleh, Boleh. Mbak Winong Iya, kuwi kan bacute dikenal. lah ninggal Oh katresnan. iya, Nggih, biasanya ini nggih. Mbak Winong ninggal katresnannya. Bareng-bareng sini aja bareng-bareng. Renang, ayo. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Bacute kuwi. Ayo, Nduk. Karo Mbah Waluya ben rada istirahat mergo bar iki arep dadi Den Mas Broto. Kene. Ayo, Nduk, tak tulungi. Ayo kene aku. Lah gaya nenek karo sinden ayuwe legake lek arep nulungi lho. Kene. Ah, Wong kok ya curigane pol. Lah meng nulungi pakai wong. minggu sajanya. Heeh. Ya. Nggih. Medun Nduk, aja nang dhuwur. Oh iya. Dandang gula pelok 6. Wah, ra tenan to. Bacutke terus ninggal. OTW lo katresnan. sabar. Nggih. Beda ayo pupure we karo anakku beda. Piye Pripun? bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih utuh kowe iki pupuran lagi 5 menit angger nggo kedep dor rontok. Ayo ben tak. Ayo lek Iya. tukoke FIFA Bagor. Nggih. Nano. Ayo, Nang. Wah, aku nek ndek anak suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Lah ngopo? Nah, terus Ur tak kon liwet tok tak kon bawa ning andringku wis. Lah piye yo wis kaya nelawe apa? Wis kaya lawuh gombal, anu lawuh empal wis. malah gombal. Ya piye gone do imajinasine. I. Ya. K. A. A. Lah aku ora maca sing gowo dheke kok ya. Arep ketularan Mbah Waluya iki.
Kena gombal. Halo. Swara ya kaya ngene iki. Wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lengo kowe iki tin. Lah piye? Mangan apa kone? Monce ambu lengo contone apa? Ya oncor kompor. Wajan. Aku tak pangan dhewe malah. Wo. Apa Malah tok? malah asin lengono kuah monggo. Iki kok kaya keceh taku. Apa to, Mbak? Kelas. Nggih niki panggunge basah. Asine ora telu dhek nguyuh ae ket mau pisan asine. Dadi nggih jegleng dan ditantung jrene mak cerit ngono. Terus Kok guyune napa? Apa sing sampe Salah, Hah? salah. Gur Pak ngawur. Njenengan niku nek mboten semrepen. kali bar LI to. Kali kan bar LI to. Iya bener loh. Wolu sukune. Iki niki ijone iki KA yuk li. Nah. Barli langsung Oh, Line melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to Wis kowe. melu sing ngarep mau lho. Oh, bendong ngono lho maksud. Oh, alah ya iya. Li. Pan. aja banter-banter malah wong telu lali. Ayo. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi lho. Mau wis yen ngajengan wau. Yen ten saiki sing bacute. Ayo, Pan Mbah. napa-apa. Mbak Palo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa tekon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kuntul baris nek Elisa gandeng duwong Jawa ya kolobes dara baris. Ya ora cocok. Kok beda? Kok ganti ayo, wong. doro? Dhek golek selamat tak kuwi, Mbah. Iya. Pancen kudu bersatu. Kok beda ya, Mbak? Kali panci. Kali pancor lho iki salah lho, Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Oh, ya. Pajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho mengko. Mboten, Pak. Ya pebiri-biri koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Nyerempet-nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Uripe bejo mulya Neno. rasa kesangipun Neno. bersatu luhuring bangsa nase tansah jinangkung yuang wit
tentrem raja. Matur nuwun, elok luar biasa. Bacutke ninggal katresnan pamerno ning Mbahmu Waluya karo Piyayi mriki, Nduk Winong. Nggih. Ya, do pamerno, tak delok pameramu kene. Dipersani nggae kacamata teman. Lah nggih. Jare kon leren karo mirsani. Bar niki prahmen jenengan nggih. Waduh. Monggo rong ramban sepisan dangdut pindut jaranan. Oke, Winong Nawangse. Yo. luar biasa. Sak lajengipun pagelaran ketoprak Mataram. Dene ing radri menika badhe anggelar lampahan nggih suminten edan. Ewadene suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Cempluk Warsiah katindakaken dening
Mbak Elisa Orcarus Alaso, Mbah Waloyo dados dingklik dadi Mas Brotonipun. Pramila saking menika monggo sesarengan hamirsani glaring ketoprak Mataram. Matur nuwun. Sumini, Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Oh yo iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh, Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggon ijen nanging aku ora tresna kelawan sliramu wong. Wes lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Neng Lancang Subroto. Lancang. aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wong wis ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalian jenengan luweh apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Mas. rasane ngatiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna, tresna kalian tresna. Sambluan pas kukule lho. Endi ta kok kula? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan. Ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep muni piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah, yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, Inung kok misi timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, nek Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kuwi jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salahe ngopo lho ora gelem ki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cemplok. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kok kentongane tik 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 tik. Ben kantong aku. Iki ketoprak cilikan. Lek dituthuk suwi-suwi gedhi.
Coba sawangen. Iki pacangaku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi to jenenge Cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek upamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Upamane jenenge menika Ajeng Sari, upama kalih kula rasa dadak nganggo kasur tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek jupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Ya to? Anek gedhe cilik kok sing nganggo meh sethithik. Lah ya kowe nek jupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kudu kuwi tok. mesin. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi Weh. sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis ndandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punya ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprak keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rak ya ora masalah kok. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Ya. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tebangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi ya Menika tepang-tepang barang ya. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cempluk. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media yo ora ning ora tau ngerti aku. Biyen ku ora ngono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa? Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh, Piye to Mas iki ya piye kok jane aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan puyo kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki plok, iki calon Plak bojoku. pluk pluk cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Yo. Dadi bedane, Betane. kowe wedok aku lanang. Kenae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adak di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya. Sapa jenengmu ngomong iki calon ten apa? apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene wae. Ngene wae. Kowe ayo tak uleh kowe bali. Aku Kowe bali, kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji iki penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kur kembang. Iya. Wong kembang Iya. Den Mas. Oh. Ora ana liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mah bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, iya. Den Mas. Jupukno. Ono kuwi to. Kek jupukno kembang apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangan
ngaosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Edano. Ayo waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten Nah, ana ganti apa dakwaan anakku? nih. Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ana apa ten kok mlayu-mlayu ke jarang-jarang kaya Oh. ngono kuwi karo tumetes elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku ra dong. Suminten, kowe aja ngawer, anu aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Piye to, Pak? Iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo kene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana sup. Pak omongno tenane piye nek jane iki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho, Pak. Ngene lho, Ya Den, ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Neng kewarokan iki nang endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi ceritane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Tuk tuk. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ora mesti ketemu saiki ya, Teh. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki mung tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbok. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Oh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Cahyo Kuntadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Kok kondang, Mbok? Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane tak sah nanggap kuwi to. Wah, aku diwangi golek ide Mas Broto. Golek ana Baik, ya, Suminten, kamu weekend, Suminten, mbokne. Nggih. Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobok Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh ganti. Wis. Tak didit. Gek ndang tak dedet no ngono. Wis to. Mbak, aku ki nak ning ngene iki, Pak. Wis to, Aku mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Waduh, waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya. Tanggapke wayang, pitung dina pitung bengi, Pak. Iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng kok. lek gendeng piye? Kamu iki lho. Karo si Kok gendeng kok dipeksa? Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Anakku kaya gendeng tenan to anakku wis Suminten. Ayo kok gek nang penghulu ngono lho, Pak. Ayo ben iki ayo aku diterke to, Mbok nang Piye? penghulu ki ayo nikah karo Den Mas Broto. Arep golek sapa? Den Mas Broto. Golek Den Mas Broto. Yo ayo ning kono, Mbok. Ya ayo to, Mbok. Digoleki nang ndi Aduh, Den Mas Broto ning ndi? Golekane. Suminten, malah sing edan mbokne. Kowe sing do edan ora? Ora diwakalke kuwi, Mbak. Belum. Piye to? Kowe iki
golek duit. Ya. Arep golek duit direwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Den Mas. Malah Den Mas Broto. Waduh. Ngalah. Den Mas Broto, kula matur. Panjenengan napa Den Mas Broto? Wes sak kecekele ora apa-apa. Panjenengan napa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, jaluk duit. Asline Pak Trimo. Nek sedulur-sedulur mengko do nyawer iki tak toke kene suminten nggih. Setuju? Wes. Lagune perahu layar Mas Dalang. Oh, nggih. Perahu layar. Layar. Yuk. Yo, perahu layar. Iki nggo wadah duit. Do semingkir. Kancane isih gembira alira-alira Duite urung entek, Pak. Iji ono, Pak. Gek. Iki wis mandek. Nek wis entuk akeh ge nggo tuku obat kok rene, gek men mari. Mak, pokoke nek urung entuk Mas Broto, aku urung ngerti. Weh. Terus piye? Boleh. Saomongi Broto ki ra ono kaya ngoyeng-ngoyeng. Weruh nek nakon-nakon Den Mas. Ngembokne. Piye Pak Iki nek ora ndang tak paring usada iki malah ngombro-mbro gawe wirange wong tuwa. Ben iki mari piye carane? Iki Iki ora edan kok ditambani apa to, Mas? tak tambanane ku nek wis mari tak undangke Den Mas Broto ya. Heeh. Wis Lho, Pak. wis menang wae tak ungkuli cethen melengkung pucuk iki mesti bakal mari saknalika anakku Suminten Mario Suminten. Wah, monggo Den Mas Broto. Betul. Wonten menapa, Bapak? Anak kula pun mari. Ketok ayu jenengan kudu tanggung jawab.
anu jawab. Broto. Menawi ngaten kula inggih nderek menapa iki dados kersanipun Bapa Warok. Kula ndobel mboten menapa-menapa kok. Anu abdine Broto melu lho, dijak omong no, abdine. Abdine Broto. Nggih. Brondol, ndi ngono? Brondol barang. Brondol adine Broto iki. Yen to aku dhaup sakloro niku nayogyane apa ora sliramu? Ora to. Ya wis. Apa wis wangsulan? Lah dadak kaya sing entuk tiket kae dadak. Wes Pak. Seminten kelawan cempluk kepiye wae iki wis dadi jatahmu kudu dadi bojoku sakloron. Aja kuwatir. Nadyan kowe iki tak dobol tresnaku padha wong ayu. Aku Senen rene, Selasa rene, Rebo rene, Kemis rene, Jemuah rene, Setu rene, Minggu prei ya. Neng puskesmas nggih monggo. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun nggih. Mbak Tatin, Mbak Lisa saged istirahat rumiyin. Tetap ngaturaken selamat sukses untuk warga masyarakat ing Kalipancur, Ban-ban kerep ngalian Semarang. Amin. Semoga tetap mendapatkan barokah dari Allah Ta'ala. Ya. Amin. Ayo ngadep rono. Magito-gito bareng, Nduk. Lah. Oh.